Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya, selamat sore. Di video kali ini aku ape ngeterke tahu pentol pemirsa sing meski mau jadi iki kelas 3 disuruh membawa tahu pentol minimal 10. Tak gawakno luweh guys ya. Ning omah ya ora kepangan, dipangan sak itik ya. Ya apa dadi terno. Kan koncone ya nek sekitar 20-an. Dadi akeh tinggu tenan pemirsa ya. Apa ya tak tukono jajan liyane jarene kelas 3 harus kon nganggo kuwi ya. Kon kuwi. Anak sing nggo putu ya 10. Donat 10. Terus engko warga desa Joho kono kabeh padha nggawa pemirsa ya melok ning TPA-an kene. Iya. Gak maksudnya anu nyenekan kok bengi budal neh. Melok ora? Ya wis ayo. Kita berangkat. Jangan lupa ning. Kok jebubrus ngono iki? Rupane kumal kaya. Ayo kita berangkat ya. Mbok ditunggu saja. Terus ayo. Ayo Mel. Guys. Nyoteng artis ya Mbak Lipah. Cukup kowe artis tapi. Loh, ki enek sing mekok ora ning jero. Sen, enek sing mekok ora. Enek. Amit. Walah orang banyak. Ayo gue mulai ben seger piye mulai ya kosek ya ngene-ngene emang gue tripod ah lagi sanggup tripod ya sini saya taruh sini ya ah wes tak tidur oke sayang kita pulang kok dang mandi ya. Rame kok manggon nanti kira-kira. Monyo iki hadir, guys. Dadi apa pin kok? Nari apa? Eh, kok gak melok, Kak? Oke, sih gak melok. Iya. Iki gak sandal Mas Ferry. Hah? Ora. Iya, sandal Mas Ferry juga, Bang. Guys, wis nyampe rumah. Iki mau aku gak ngewangi, guys. Godapin ra kok cuman mangro. Ora godapin nek penak ngewangi kaya Mbak Lipah. Mbak Lipah ra dia anak cilik. Iso an rene rene pemirsa. Iki mau dapine tak tinggal sedino. Tak jak neh. Tak ape tak melok ngewangi sak ya. Anjutku sedelok-sedelok ngewangi sedelok. Tetep ora iso. Gangguan di anak cilik ki yo ngono ki pemirsa yo. Dadine yo aja kaget. Aku ki anakku wis sepeteng anakku ora nangis ngono. Piye carane? Gawean ki opo ae ning omah ku yo. Yo tak tinggal pemirsa. Sing penting anakku gak nangis, gak rewel. Golek dhuwit ngene iki kan dienggo tambah-tambahan. Timbang nganggur ning omah video cek bayi alhamdulillah matur nuwun. Iku videone bakal tak terusno. Pas waktu aku rono pemirsa yo nekani pengajian nganter kakak juga kakak ki gak ikut tampil menawa bocahe cilik bo ora dipilah bo piye ya pemirsa yo yo akeh sing gak melu pemirsa ki apa ora kabeh tampil ngono ora yo wis ngono engko dilanjut maneh ki aku tak ganti ndang buah pemirsa yo ki pokoke lanjut terus dan terus urung buah barang kalau wis diceluki dang bingung aku dek wis buah iki buah sesuk buah wala buah murak marik pemirsa golek duit angel alah kok sambat yus bersyukur pira-pira bersyukur pemirsa pokoknya wis ngono guys nerusno kontennya sindik mang wis malam ya gak kok buah
ya sing ngeterno ngeterno sego kayaknya dasbor oh lah gak ngantuk mulai bah kok eh kena ngarep kena guri ngarep. Wes pemirsa yo iki anu nek bengi lali ra tak tutup merga oh dapin kuwi purik. Mbah. Yo. Dapin kuwi purik pemirsa yo dadine aku anu apa jenenge ora fokus nuangi saya udan ora entuk tempat duduk terus bareng ngono tak leh tak jak ning ngisor malah gedruk-gedruk terus udan kae terus ngajak mulih. Mulih teko mang purik wifine ra kena. Apa kae? Terus tak?
Wis ngono ya pemirsa ya. Eh anakku nangis. Ki mau pengajian nggon njowo, munyo tampil pemirsa ya. Wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Deni Isma. Wis tak dengar rezeki tambah lancar, diberi sehat umur panjang ki ketokan apa video ndek bengi tak tutup sekalian ya pemirsa ya. Dadi nek tutur katane Mbak Deni dan Mbak Isma sing salah terus proses ngapa. Terima kasih banyak sing wis like, komen, subscribe, tak dengar rezeki tambah lancar, diberi sehat umur panjang. Kenapa ya? Kalo anu nek banyu apa jenenge? Apa keblok? Enggak, kalo sing sang tinggal oh. Lah kok iso? Enggak ditarik paling. Kancingan dulu. Wis ngono Mbak Deni pamit becik kita telah ketara dadi bang ape sampai ngelarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.